minta air putih sama santri saya aja nggak pernah. Menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah. Karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri dan itu menjadikan amal dunia. Itu orang dulu itu macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan istihad. Yang penting pastikan diri kamu tidak ada hadzun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu itu jangan. Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya dari Imam Ghazali ya tidak semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, tidak semua ulama kayak Sufyan As-Tsauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Wabe umatem mbok anggap aset. Akhir rombongan umroh spiro masak lagi terus dihitung kan. Terus itu kan ya terus repot semuanya diasetkan, semuanya diasetkan. Itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia, tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nak cara kula paling gampang ya wis alami wae alami nak sing ditakdir Allah kenal ben kenal ora ya wis penting wis buen ngono kabeh. Ya sudah darhum sudah sementing tadi ikhlas. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Semuanya semua itu tidak hadun nafs. Yang jelas paling parah itu Sufyan As-Tsauri, masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur neng Arab itu kan sumurnya ya mesti ini rapati jeru sumur. Kemudian padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top. Siapa yang nggak kenal Sufyan As-Tsauri? Setiap ada yang menolong kamu pernah ngaji saya ya pernah, siapa sih yang kawasan sini yang nggak pernah ngaji jenengan semuanya mau ditolong. Mereka khawatir nulungnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya ana muridé sing pinter ya rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong Bedui sing ora tau ngaji, mergo ditulung sapa ora gelem. Akhirnya ana Bedui ya rada jakali, iku lho ana wong kecemplung sumur tulu, Bedui rono. Kamu ngaji ya, ambek kowe ora kenal ngaji opo. Aja terus gelem ditulung mbek Bedui. Mergo ora tau apa. Berarti wong iku nulung yo ikhlas, mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan As-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi. Tahu ngaji sampai segitunya untuk paling ekstrim dalam bab itu tuh Sufyan As-Tsauri. Tapi wong ya keramat. Hamzah Az-Zayyad itu termasuk korek sabah dengan diantara qura sabah ada namanya Hamzah itu ya keramat. Ya ayo kakean manajemen santri ini gue serang arah keramat. Ya, tapi yo rapopo tapi serapati keramat. Ya karena tadi apa ya tetap lama-lama itu jadi khadun nafs. Misalnya ya ini di biro umroh terus anak buahnya santri ini juga umroh lewat travel ya rodok piye terus kamangane ra enak. Tapi ya ndak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga wong karuan kiai ini di biro kok daftar biro liya kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sapa? Sing karuan ra kelar umroh iku malah selamat. Ya. Sing diri apa nih nunggu cara kena orang ngono manfaatnya lah kemana ya tapi memang jangan berlebihan karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain kita ya kedosan karena nyugeno wong nopo fasik. Tapi ketika kamu bikin terus sampai tomak neng santri-santrimu sendiri juga bisa fasik karena terlalu memanajemen santri. Ya itu memang hidup juga gampang. Tapi yang jelas yang nggak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh tidak bikin, alasannya jago ikhlas, kemudian yang bikin wong fasik. Akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong nopo fasik karena mereka bisa bisnis secara baik. Tidak yang melakukan untuk orang soleh kan nggak bagus karena yang ladanya untuk orang soleh, kemudian manfaat untuk pondok, untuk umat. Yang jelas gak gampang lah, ngelola kebaikan gak gampang. Tapi semua itu bil ilmu, harus ada ilmunya. Mungkin suatu saat aku di biro umroh, pernah masih umroh kue, ceblok nang Pakistan, Pakistan, nang India, atau Temangsang nang Singapura, bareng komplain, lagi terlantar gini komplain, kue terlantar yang masyarakat Barno. Kota kok neng kono Pulau Karimun, Pulau Nyamuk.
Gus lah umroh kok tok kene. Penebusan dosa sik kok lagi ning Mekah. Nah, nak gelem ya tak gawe saiki. Gak kok puluh nyamuk sik engko apa. Beristighfar cokoti nyamuk dosa ilang. Nak kita irung ilang ya terusno engko terus lagi. Kulo paling wedi nggih manajemen angel, ngaji itu angel. Tapi siapapun itu anut umumnya ulama. Tahu saya guru-guru kita itu ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi nak santri bonjo ning liyane ya sakit kiai ini. Tapi kalau terlalu berharap ya sakit santri itu kan enggak gampang memanajemen. Itu juga umroh ya gitu, haji ya gitu semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan nggak apa-apa nggak kenal sahabat karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang nggak ada ditanyakan, yang nggak kelihatan ditanyakan, ada yang nggak ditanyakan karena tadi tipikal orang itu macam-macam, ada yang suka ditanya, ada yang suka enggak. Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ana sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai. Saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omah. Malah bingung to kiai ini maksudnya ku piye sowan mau mlungker tok terus. Ah ana sing sowan niku saking ramahe menomong ngerti kiai ini ra keduman ngomong. Oh jenenge wong akeh, ngono. Wong akeh. Ya sing barno semacam-macam dunya. Malah ngel-ngel wong semua terus piye kiye ini bukan piye. Dikandani ora roh maksude ku piye. Ditakoki yo keselen takok. Mau jawab sitok wae. Angking sopan. Warofi uta kang kami papat aya khofain to wedi sapa wong mingkibal di malakil mauti saking sisi malakatul mauti. Ayak khoten to ngalap sapa wong ing wong ayak bida tegese jupuk sapa wong rohahu. Yak bida tegese jupuk sapa malakul mauti rohahu ing nyawane wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalem lali anillahi taala sing Allah taala bahtatan kelan dadaan ebujatan tegese dadaan minwe ditakodumi sababil mauti saking tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujuk-ujuk malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Nah nek ape mati loro sik yo ana hikmahe supaya bisa siap. Ya, tapi aja terus loro dunia muntek gue ngobatno terus mati. Aduh sih gak sopan ya. Wah, gak sopan. Dunia nek loro kok nganti dunia entek lagi mati wong nek ora bakat. Bakat apian. Mbok yo aja manak mati ae ora usah ngentekno dunia sik sake anak lho. Kadang wong kan agak loro. Piye? Ngentekno dunia bariku tetep mati. Cara kula iku kurang beretika nomor sake aneh. Aja geman ngono maksude sakake kan anak apa? Jadi donga Gusti nak badhe njenengan percaya nggih monggo mumpung niki kula pun siap mati. Ya nganggo dunya sak kadar yo dintekno sik tetep mati. Wong tuane bingung. Anake bingung bojomu bingung piye ndak akeh kok tetep mati. Dipule njen dendam nek. Dendam daripada marisi anak mendingan tak gowo dhewe wae. Oh gak sopan ya. Ini rasa tahlili. Mung kelakuane ngono. Wal khamisu te sing kelima iku ngene, ay khofu tegese wedi sapa wong mingki bali dunya sangi sisi dunya. Mata iha tegese papae sedunya wasinati halan ya tegese papae sedunya ayakhtar. Yen to kebujuk sapa wong. Minane kebujuk ayat mainna tegese ngrasa nyaman sapa wong biha kelan dunya. Kamu setiap punya dunia itu merasa nyaman dengan dunia itu, sehingga kalau dunia itu enggak ada kamu tersiksa. Itu ya repot. Kayak zaman awak dhewe rong sugih iku di dhuwit 1000 ngopi ya wis seneng. Orang wis sugih nek ora di tabungan 1 juta 2 juta enggak nyaman. Akhirnya kita nyamannya dengan materi. Dhisik lunga iku ya wong mayeme nggo jimat, tapi nek gak nggo ATM, nggo HP wis gak nyaman. Wis saiki lunga jimatem karek ning omah tetep lunga, tapi nek ATM karek utawa HP-mu karek balik, terus repot. Yes ngono macam-macam. Yes rapopo zaman akhir, tapi kita tetap belajar secara ilmu. Napa belajar secara. Saya lu Jakarta ya nyaman-nyaman. Sebayangno nak terlantar ya turun ning masjid. Saiki gak. Nak gak di hubungan WA wong Jakarta ora nyaman. Mereka kepengin nyaman ning Jakarta, mergo kancane akeh.
Sono yang saiki ruwet. Jane ora usah bayang ngono. Kula kecelok wong alim termasuk tokoh. Kula lunga ning ndi ora tau ngubungi wong setempat wis. Anut kula biasa teng terminal Surabaya suwi bisira liwat santai. Kabeh kawulane pangeran ketemu wis ribet, ketemu dagang asongan di kawulane pangeran kabeh umat Nabi wis ora ribet. Ditulung wong sugih go bolak-balik diterno. Ala wong awam bolak-balik. Soale urip ora usah di manajemen ben kono. Ning donya mesti 8 menit kok ribet. Dadi uripem iku umure donya mulai digawe nganti kiamat iku dinisbatno akhirat ana sing ngitung 8 menit. Iku mulai pertama donya digawe nganti dina kiamat. Iku dinisbatno selawase akhirat mok 8. Pemene umurmu trimo 80 tahun iku 0000 sekian. Ya ngono kok ben dihormati wong ben dijujuk wae ora penggawean ben. Tapi kalau kamu nggak suka dijujuk orang, nggak suka dihormati, itu juga buruk juga kalau berlebihan, karena kamu tidak ingin umat punya adab, punya etika. Ya kalau kamu ingin umat punya etika juga berlebihan, karena jangan-jangan itu nafsu kamu ingin dihormati. Nggak gampang ngelola itu semua. Saya juga nggak suka orang sufi yang berlebihan, nggak suka dihormati, nggak bisa salami template, nggak suka di. Khawatirnya nanti mendidik umat tidak punya etika, tidak punya aturan, tahu haknya guru. Tapi kalau kamu itu berharap itu berlebihan, jangan-jangan karena nafsu kamu yang ingin dihormati. Maka kita harus seimbang. Kita juga suka umat itu sopan karena itu menjadi umat berperadaban. Kalau berperadaban maka lebih mudah menjaga Islam. Tapi kalau kamu manfaatkan sebagai bagian jatah nafsu kamu itu pasti kamu disalahkan Allah juga. Karena tradisi umat menghormati, kamu manage supaya menguntungkan diri kamu, itu nafsu. Makanya itu ngelola itu tidak gampang. Tapi kalau kamu suka, aku gak seneng dihormati orang, kemudian orang gak punya etika, itu juga disalahkan Allah karena menciptakan umat tanpa apa? Etika. Ya sudah, makanya itu hebatnya Nabi. Nabi itu kadang dihormati duka. Tapi kadang ada orang tidak hormat ya duka karena enggak masyhur kan Nabi kalau beliau liwat kok sahabat berdiri beliau ngendikan, kamu jangan memperlakukan saya kayak raja-raja ajam, biasa saja, gak usah berlebihan. Tapi ketika ada orang gak punya etika, Nabi juga duka. Karena Nabi diutus liutamima makarimal akhlak. Tapi semua itu gak ada nafsu. Itu hebatnya Nabi Muhammad SAW. Semua itu ditata. Sekamane kita di santri medit itu ya rasa seneng. Mergo itu didikan yang gak baik. Tapi misalnya kowe berharap santri kulo mau dengan makna ngekeki kowe itu ya babnya ditomak. Napa babnya di tapi kalau membiarkan santri medit, kamu tidak tarbiyah. Medit adalah sifat yang dibenci Rasulullah. Dan kamu membiarkan orang itu medit. Jadi kita harus punya ilmu lagi-lagi yang bisa mengelola itu semua apa? Ilmu. Wasa disutai kang kaping 6 juga ayat khofain tawat disapa wong mingki balil ahli. Saking sisi keluarga wal iyali lan anak putu. Wahum utawi al ahli wal iyal iku man wong yamunu kang rumat sapa wong hum ing wong akeh. Dikatakan keluarga orang harus kamu rumat. Kamu harus punya ketakutan juga sama anak-anak kita, sama keluarga kita. Ayyash dakhila. Ingin to dadi sibuk sapa wong bihim mok kelawan ngurus keluarga. Soale kowe dia anak, wae prainan jaluk prainan bojo blonjo mbok urusi terus kapan kowe eling pangeran. Tapi misalnya kira tau ngurusi blas malah kowe dianggap problem. Nah itu kan kita harus bisa ngelola itu. Misalnya kita jadi kiai, anak atau bocah liburan, nanti pasti dianggap gara-gara bapak mulang saya tidak pernah dijak hiburan. Akhirnya anak trauma jadi kiai. Mereka reputasi kiai itu ora tau nopo liburan. Tapi kalau kamu selalu liburan, ngaji kapan jadi kiai kamu? Nah, itu kan gak gampang ngelola itu. Tapi kalau ngaji terus sampai anak merambut jalan-jalan nanti lama-lama anak kamu cara berpikir ngaji itu problem. Mulane kudu seimbang. Seimbang mesti ya anak-anak dolanan itu. Baik bojomu nek ngetro mulai bosen mbek kowe ya turuti. Kowe lagi mangkel turuti ben mulai. Ora aku suwen ketemu mboke cerewet juga balik meneh. Dadi sing ngono. Lane donga di mertua cerewet ben bojomu ora kerasan ning omah. Susah lho di mertua apian karena kadang anak ini lebih nyaman dengan ibunya timbang sama suaminya. Jadi ono santri takok, Gus di mertua apian niku enak ta ora? Embuh karek kowe. Ternyata jawab, "Ra enak, Gus." Kok iso? Dekne kuwi apian, kancaku wis apian. Tapi wong tuane mertuane luwih apian. Jika anaknya tetap nyaman ning omah timbang mbek bojone. Akhire ndonga ya Allah mertuaku muga ora apian.
Ternyata baru kayak rapian iku anak iku nyaman mbek bojone. Mergo ning omah luwih ganas. Penak ndi mertua apian apa rapian aja. Bahaya mertua apian. Maksudnya mau terus bojomu nyaman ning omah. Ning omah esuk wis dikai sarapan, dikai uang jalan, wes semua aja. Ning gono mangane ra jelas, sarapane ra jelas. Akhire minggat. Tapi nak wong tuane iki cerewet juga. Mana itu kok? Semua omah kok mulai. Mau nanut bojomu. Karena alhamdulillah. Isin cerita kanca kula. Terus kedua iku ndekne ndedonga elek. Ini kisah nyata. Dekne tahu mantu tunggal. Itu sewayang mertuane. Wong kanca kula akrab. Sewayang. Padahal bocah iku ora tau duwe dhuwit. Kanca kula niku ora disenengi rezeki. Ketoke ora di hubungan baik sama malaikat Mikail. Wis jenenge rezeki gak seneng. Jenenge di dhuwit tak kei. Jalah wong roh dekne iki ora kepengin ngekeki. Kulo ngekeki dekne maksa asline ora kepengin mergo wis ngerti nak Mikael gak pati berkenan umum. Tapi sering tak kei dhuwit. Dungane ku elek era karuan. Dia pertama ora tau donga. Suwe-suwe iku dia adik ayu, adik IP-ne ku ayu, dirabi wong sugih. Wah tamat dekne riwayat. Kok mertuane terus wayang mbek mantu sing anyar. Mertuane ru ngajekno mertuane ngomprono ndekne ku akhire mertuane ku ya Allah bodoh kula Gusti di mertua di mantu melarat saiki bodoh di mantu sugih ngenes langsung loro. Jadi diantara kadang ono masalah itu kita tidak pernah ngira ya mau pas mantu tunggal gak di rival terus boleh ono mantu pendatang jebule iki luwe prospek iku yo mahjubno wong akeh. Jadi tidak semua kebaikan mendatangkan berkah ya. Padahal mantu sing anyar ya wong apik. Ya wong apik dene sugih mertuane diumrohno terus dikai dhuwit kan ya apik. Tapi iki terus ngenes terus. Mahjub terus dianggap problem malah terus. Ya ki meledi mertua apian apa ora? Apian resikone bojo kamu lebih nyaman kalau pulang. Wis ben kok kersane pangeran wis anut bagiane pangeran wis iku tampa napa. Yang jelas keluarga itu jangan menyibukkan kamu ang zikrillah sange eling Allah Ta'ala wa antoati lan sange toat ning Allah. Wal maqalatu sadisati ku analien karo mawa aja anahu qol man desapane wong jamaah ngumpul sapaman sita tafisolen ing 6 hal. Kami ada mengkara ninggal sapa man namnya truk monggo tegese ora ninggal sapa man di jannati mari swarga matloban ing golekan mesti golekan. Dia tidak meninggalkan sesuatu yang menjadikan dia perlu nyari surga wala anannari mahruman. Lan ora sangin rokok mahruban enggon melayu. Jadi gampangane orang yang melakukan 6 hal ini dia sudah gak perlu nyari-nyari cara masuk surga dan gak perlu nyari-nyari cara menghindar dari neraka. Artinya dia sudah memenuhi kualifikasi untuk masuk surga. Hadis citatu tege utai 6 iku mafatihul jannati iku kuncine swarga wa maghaliqun nari lan dadekno gemboke neraka. Jadi kalau kamu melakukan 6 hal ini berarti kowe entuk kunci untuk masuk surga dan minangka kowe wis ngunci neraka. Jadi neraka ora ana dalan kanggo kowe, mergo semuanya terkunci. Awaluha. Makanya ini hebatnya Ibnu Hajar Al-Asqalani yang Sayyidina Umar cerita semuanya misteri. Ridane Allah misteri, suhtwa misteri. Dan dawuh Sayyidina Ali ada 6 hal sing dadekno kowe iku mesti mlebu swarga. Nak mbok lakoni neraka ketutup. Jadi pas neraka liwat, kowe pas liwat tuh neraka ditutup. Swarga dibuka. Jadi kabeh mlebu ra iso wong nerakane Oke jogeman lewat pas neraka buka, paham ya? Tak warai trike, oh jogeman lewat pas neraka. Nah pas kowe liwat itu kita bukaan kabeh, bahaya ngono bahaya. Ya dadi kudu duwe mafatihul jannah wa maghaliqun nar, mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Dadi kita duwe kunci go buka swarga, ya duwe carane ngunci, nutup neraka. Dadi kan mesti liwat neraka Mas. Ruang samu swarga gak liwat neraka sih, iku bahaya nak bukaan iku. Bahaya. Ya kena takok. Siji ya jelas ya mafatihul jannah wa maghaliqun. Hari dawuh Sidina Ali. Awaluha utawi kawitane iki kabeh sitah iku arafallah. Ngerti sapa wong Allah Ta'ala, ngerti bi annahu, mulane ngaji. Kelan sak temne apa khaliqu sing gawe ndekne wa raziquhu lan sumaringi rezeki ndekne wa mukhihi lan sing uripno ndekne wa mumitu lan sematene. Kita harus ma'rifatullah bahwa Allah itu zat yang super bagi kita. Karena dia pencipta kita, dia pemberi rezeki kita, yang menghidupi kita. Oh, ta'alluq mbek Allah luar biasa. Setiap saat kita ingat bahwa zat terpenting dalam hidup kita adalah Allah.
Cara meneling dhuwit ATM eling opo iku. Eling wae eling apa? Niku pertama kunci sing dadekno swarga kebuka, neraka ketutup. Jadi nanti jalur yang kamu lewati neraka ketutup. Swarga kebuka. Jadi pas kowe mlaku saenakmu dhewe lah ora ngara ceblok wong ketutup. Tapi nak bukaan wah resiko ngono. Sause roh pangeran fa ata'a mengkono ati sapa wong ku ing Allah fa faqahu mengko nyocoki sapa wong ku ing Allah fi awamirihi lan boro-boro perintah Allah. Guys, kenal Allah dengan semestinya kemudian mentaati Allah. Nomor loro wa arafalan kenal sapa wong asyetona ing setan. Ngerti bi ana lan sak temene setan aduhu musuhe wong fa asahu mengko durakani sapa wong ing setan ay khalafa. Tekse nyulayani sapa wong amrohu ing perintah setan. Dia kenal setan kemudian menjauhi setan. Ora kenal malah terus akrab iku. Wa arafalan kenal sapa wong al akhirata ing akhirat bi ana lan sak temene akhirat darul baqa omah keabadian fatolabah. Mongko goleki sapa wong hak ing akhirat bisti dadi zati kelan nyediakno sangu lah maring akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong adunya ing donya bi ana kan sak temene donya faniyatun rusak. Wa ana lan sak temene donya darul mamari mo omah guliwatan tok. Mengerti nak donya mau liwatan tok farofado mongko buang sapa wong hak ing donya etaro katekse buang sapa wong hak ing donya. Walam yakhut lan ora ngalap sapa wong menawa tangi donya illa bi qadri zati kecuali kelan kadar sangune wong lil akhirati krana akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong al haqa ing hak ay sawab sing bener minal ahkami sing pro hukum fattaba amko anut sapa wong hu ing hak wa amila lan nglakoni sapa wong hu ing hak ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan. Wa arafalan ngerti sapa wong al batil ing barang batil ghairas sahihi tese barang ora bener fajtana ba mongko ngedi sapa wong ing batil walam ya'mal lan ora ngamalno sapa wong ing batil. Ya iku cekeli ya punya 6 hal sing dadekno swarga dibuka neraka ditutup. Mun niku kudu yakin enul yakin. Kula lah nggih kepingine kula pokoke pas liwat itu pas tutup. Ya cukupan iki liwat pas apa? Misalnya bukaan ya sing terbang ae dadi gak ngliwati ruwet nang ngliwati wis ruwet. Wal maqalatu safiatu tema kala kang kaping 7 iku kala dawuh sapa Aliun karma wajah iku ngene. Kala Aliun karma wajah wa finus khotin wa kala Umar radhiyallahu anhu. Iki kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Saurang iki konsensusnya sahabat. Meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali, tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus. An-ni'amu te pira-pira nikmat ya azamu hati kese te gede-gedene nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Siji al-islamu Islam. Nikmat terbesar kita itu Islam. Dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning dunya ora di pangkat ora di dunya biasa wae asal duwe napa Islam. Wal Qur'anu lan di Qur'an. Wong kudu diapalan Qur'an. Wa duha wa yasin apa saja. Paling ndak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Dokumen wong ora diapalan Qur'an. Misalnya kaya kula sebagai wong alim misal iku kampanye ilmu guling-gilingan nak Quran iku ngendikan ilmu bahkan Allah mengkampanyakan dirinya mengenalkan dirinya Ar-Rahman wa 'allamal Qur'an utai Allah iku zat sing mulang Quran terus kita iku mulang Quran tenanan wong Allah sing karuan zat terbaik terkuat ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nyifatine iku 'allamal Quran wong sing mulang Quran zat sing mulang Quran. Man kula nu seneng mulang tafsir usen. Ben wong ngerti Quran. Meskipun kita tahu kita ya potensi salah. Tapi kan lumayan. Nah, kowe potensi bener, salah terus iku ora oleh mulang lah iku bahaya iku kan. Sing bener iku bener potensi. Salah. Aja kok salah terus, kadang bener wae iku ya perkara nah iku. Enggak sing penting kowe mesti dawuh ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh apal ayat kursi. Ayat kursi iku semua Quran itu ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi dawuh Nabi khusus ayat kursi aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran itu ning dokumen umum nggih nang Lauh Mahfuz tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy kok gudange napa arsirnya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya Gus bukankah semua itu dawuh Allah ya betul semua dawuh Allah. Tapi tetap ada dawuh Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, itu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri, tentu
spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma tobalakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan nggak mungkin setingkat. Ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hak wayo. Nah, tentu beda. Tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamu. Tapi tentu beda. Dokumen ayat kursi tentu nggak sama dengan dokumen ayat fakihu ma tobalakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsi. Jadi spesial. Sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapalo ayat kursi. Kan ora lucu. Misalnya wiridan yang tahlilan fankihu ma tobalakum minan nisa terus lucu toh. Tahlilan kok ngono iku piye ngono. Aneh-aneh. Mbok yo mikir tuh. Senane mbantah. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok kandhanane angel bocah ngono. Dadi kene ku sing wis ngaji mulai bayi yo. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat yang umumnya terkait kita. Sama ayat-ayat yang spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Kedua tentu ayat-ayat yang rano kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Nah, ayat tentang kowe ya wakulu wasrobu, kon mangan ngono. Nah, misalnya terus tahlil terus wakulu wasrobu. Kayak lucu deh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe ngaji tahunan gak ono perkembangan. Ngabis gue rame-rame dunya loh. Gue rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenan. Paham itu. Mulai setane tangin, tenang ya Rafa. Waduh. Serepot ya. Ya, jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Quran spesial, tapi tradisine ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamu. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru. Wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Itu nabi begitu bangga semenang. Nabi maca ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial. Coba saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ono sing order mboten. Masane apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa? Ngono aneh-aneh. Oh, tahlil kok dikritik, yo keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi yo mbok kritik. Tapi ora dikritik yo perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le. Dul eling yo eling ngono cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus nek ana undangan mboten mboten. Lah yo eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Ngene ben ono sing tetep kritik, ben seimbang dunya iku ben seimbang. Apa? Balance kono sing kritik. Kalau bolak-balik ketemu wong sing kritik tahlil, nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya, Mas. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya ndak ada. Ya wis ora meneng ae sebenarnya ketemu pangeran. Sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah, yang jelas nek sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kita eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Terklarat bocah kok eling iya, eling pangerane kok bedakno apa? Tapi misalnya kayak kundangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Tapi nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan ae, ora usah debat saiki, nggak apa. Cocokan ae. Tapi nak cocokan mbek aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning ijene mahsar aku wis ning swarga. Ora ketemu. Lah ketemu ning swarga ya nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi iku dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku njen spesial tenan. Kula niku mboten saged ilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kok pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan.
Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat. Diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Terus kita ini sebagai orang tuh punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lu kan maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek. Wah, baru dimaterekno. Kasih hati apa nak maca ayat kursi? Kasih hati mbahmu no. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya tapi mbok gedhingi teman-teman yo ora oleh pancen rezekine kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Tak disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup, itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman, punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia. Sama nak loro ning rumah sakit itu, oksigen larangin ngono. Padahal kowe nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu, Mbak. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng. Karena alam ini milik zat yang gak butuh alam raya sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah gak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis saurip-uripmu ngono. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Ya ora apa-apa tapi. Kulo seneng mbek guyone kiai-kiai. Pancen ora ono wong pinter guyon kaya kiai. Wis. Kulo winekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluargane Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai niku maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Wong spesial, seneng kula niku. Bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah ya seneng guyon jadi seneng itu gak kudu mewah apa lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to
Jadi kula nu di grup kata lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mereka kula khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Kan kula nu seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat. Itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan ya bagus. Wah penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh iku penting nopo? Ikhlas itu tadi ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sementing nopo? Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wongku kaget kabeh. Mereka pikirane wong mesti berhenti. Kok ternyata. Mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebut lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa itu repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semua. Akhirnya nyaman. Zamane iso turu. Kan kula nang maca ayat kursi ora iso turu. Tapi maca lesane nggih ati kula. Lahu ma fis samawati wa ma terus mangzalladzi yashfa'u indahu ila fi'in. Ketika Allah itu segalanya tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah. Akhirnya yang maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Lah sampean bela bela sing bener wis takok provokator. Yang jelas Fatih maca iku terus. Jadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Enak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati benda apa? Eling pangeran kok ngenteni apa? Apa tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah kok ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok teke wis elek. Jape kus keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, mau khusuk tok tapi wis ruwet, uripe kok ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man kalladzi yash'indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan. Nah kita ini seneng sekali main ning dunyane pangeran diperhatikan Allah Ta'ala karena Allah selalu tahu kita. Jadi nyaman, jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Mana kaji Nabi ora sare istri maca ayat kursi, ora sare istri maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazah. Sing iku lho sing diakhiri suci law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi wong kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab. Ya bener subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi. Terusnya terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awalil hasyr wa dhanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum saat terus kang rafal. Akhirnya ya kita terakhir apa? Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah
Khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Jadi, bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Bila bima wasya kursi samawati wal ardh. Dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Wala ya'udu hifdzihima, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Sampean tak pasrahi gawe kok ngurmat srengenge. Sampean ngurmat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngurmat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN lho kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Oke gak tahu mikir ngono, jen rawali yo. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Ngono utek sing anut wali-wali itu teke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek di dhuwit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali itu teke innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono yo kok urip ngono-ngono. Habis ben urip pancen rong wae apa? Mati rame-rame apa? Untuknya narano ku ya sepi tenan. Karena wong gawa nasa ibadat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar gua paham yang mulai apa yang mulai. Enggak takut ibu bojone barang mau kaji. Mau Gus Pak nerangno apa ya delok rekamane. Atek dah wae. Tapi aku luwih seneng ngono timbang kowe nyimpulno malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpulno. Lha uteke beda kok nyimpulno terus piye. Tapi dilarang piye wong niate ya seneng tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpulno keliru. Iku mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa. Kulo kadang mikir ya Allah. Ya saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok kok Bantul tok iku bengkel. Aku nggih srengenge iku langsung bener terus. Nah wong bosan dikei bengi tengah ketemu srengenge digendi bulan wis enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung mesti turu. Gamuk bojo lah laudan lali. Teran wis segampang iku ngatur donya wis segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoke urip wis enak. Pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yautu hifdzihima wa huwal aliyul azim terus turu. Mun Gusti kula tak film seteng dunya baik-baik. Sumpah mbok pangeran. Lah maca ngene kok ngenteni kundang. Kok kon dadi wali kuwi. Lah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik. Ora hafal. Bid'ah ngono. Wis hafal lose wis darah di bitalah penting kowe hafal ayat kursi. Apa? Ndak. Iki ayat kowe hafal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misalnya biar aku rodok bener, mereka ora tahlilan dah yo maca. Jangan yo bingung ati pijenengan belon di padha ora jelas. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan enggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat waqulu wasrobu. Makanya banyak ulama sampean delok teng kene itkon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu enggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya waqulu wasrobu, tentu kualitas fadhailnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalam wah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco nak petur woco di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di paham apa? Ditulis didol. Nah, baru kayak didol ya kayak hikmah akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam barokah ya ayat. Iya, sengaja pokoknya berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam bukti nopo ana ayat kursi. Lho kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ana ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ana daging celeng, tetep nulung ngoten.
Ya ini jujur mawon kula niku tetep asobia artinya nek ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi paling ndak kan orang ini punya etika kira-kira ora bakal apa jualan daging babi lah misalnya ya tetap bantu lah tetap umpamanya itu jika ingin sholat karena contoh sing duwe misalnya mbok sholat ora ya ora perlu ya aja suudon ngono wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok ya sih gitu kan lumayan ada perangkat yang akhirnya bakule payu ayat kursi ini sing di omah ya payu promosi nek iki Islami sing blonjo ya nyaman wis padha enake lah ayat kursi ini sing ngenes mergo tinggo ya tapi ya ndak lah nak niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya kula seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya tapi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super jadi kalau bayangin grepe turu nyersun senengnya wow Gusti nak kula turu itu langit bumi gak masalah bayangin nak pangeran sing turu sistem Tuhan makanya syaratnya jadi Tuhan bala tak setuju sinatu walan padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk bayangin misalnya ke pas donga sing mbok dongani turu ini kan kacau makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khudhuhu sinatu walanam Allah ora tau ngantuk ya boten ate terus kita seneng banget mbek pangeran kok dengan sifat-sifat seperti itu akhirnya raditu billahi napa rabba wa bil islami din al islamu siji Islam al Qur'an lan Qur'an Muhammadin Rasulullah wa yang bagikan saya kulana ketika anak kula yang mengucap kita fikul yaumin raditu billahi napa rabba wa bil islami dina raditu ridho insun billahi kana rabban sebagai pangeran aku ridho banget seneng banget Allah sing dadi pangeran muga mau pangeran liyane Allah ya kacau tenan nanti pangeran terus turu terus ngantuk nak ramangan lemes kan pusing apapun hebatnya Nabi Isa misalnya buat pangeran ya pusing kadang pas sare dungani tenan boleh pas apa ribet tapi kita di pangeran sing la ta'khudhuhu sinatu wala nabil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imamu panu terus nikmat mau biro Islam Quran Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat Istifaul makari itu ora. Kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal ning penjara loro kabeh. Baru kae ra di penjara masih di rokok saler ngalor ngidul. Ambek go nasok ikul bariku kenalan di grup wis rame dunya. Gak penting ngaji paham ora penting, sementing tambah kena. Amit tenan ben ngono rame-rame apa? Dunya. Wasitro lan ketutup sangka celok satrul uyub. Dalah celam ora konangan wong. Padahal ya kurang ajar lho kara-karuan. Dalah ya rapati konang. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling wal ghina lan semuge aninnas. Termasuk nikmat itu orang enggak tergantung orang lah di umur dunia tinggal urusan dunia. Tapi urusan akhirat kira iso ora bergantung dulu. Jadi semuge sangka manusa terbebas itu maknanya urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kira oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kira oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh itu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat yang oknum iku. Saya tidak perlu sholat. Allah kan tidak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Lah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nek Allah ora tau butuh kok goblok ora karuan. Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya kita ndak. Kita tahu Allah tidak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah, butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah, Allah ora masalah wis nyediakno neraka. Ya jadi
orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunia. Nah, urusan akhirat kada butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya, mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun terus ya sedang lain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita sampai cara bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin ada dalilnya amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin yuswaya kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet ini. Karena apa? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nek ape turu niku kula hafal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah sumeneng nek jeneng Imam Syafi'i. Dia nek ape cari qalbi bi rahmatika wa humma zu'unu fi sirri wal i'lani wal sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi terus-terusan ini wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa zikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa itu apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Glibakan. Ini Imam Syafi'i mau sebarani glibakan kok kowe. Ah, serepet. Santri ya. Apa mana? Sing rada Islami ngono dul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Dadi wa mata qalabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksude cara omong lho, cara bahasa kasare glibakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa zikruka kecuali eling panjenenganku benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi ulama di situ itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nazuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saya kira orang semadzap Syafi'i kayak kue waktu turu ra iso glibakan mari rong mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warak rokokan lega. Terus ngorok ya Allah karim ya urip ya Allah. Dadi misale ra iso turu pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan warak rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan kok. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se dari kuangan-angan pangeran robbana ma khalaqta hadza wa bismika Allahumma ahya bismika bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wa nawa iku donga turu. Kowe ora ngarapal donga aku yakin. Wis kowe muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah ke isin. Yo dongane turu iku sing terkenal lho. Donga turu mek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya bismika. Mereka nak kiai kota, Bu tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustadz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Loh Pak Ustadz itu doa tidur, karena kalau ngaji, nah cara orang kiai, dongo turu be ngaji ku podo. Tahu di saya sekal. Maksudnya ku piye kok dongo turu be ngaji podo? Jebule nak ngaji turu. Ana kena ngaji dongane apa? Bismika Allahumma ya bismika. Terus ngaji faslon wis tok ndi-ndi serepet sing rame-rame jute yo urip apa wal afiatul lan afiate tifaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sai-saisamu supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin bi walladzina amanu asyaddu hubbalillah misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Kena makom berong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge wis dengan kadar yang klasem lah sampai iso. Kita anak makome para wali ya asyaddu banget seneng. Mau ape turu nek orang maca ayat kursi gak lega ya paham. Cukup maca ayat kursi bedak tahlil. Mulane aku seneng ono sing ngritik ku seneng. Ben rame itu ben seru. Ngritik ya muka-muka apal tahlil. Jadi ngritik itu fair, orang apa apal terus ngritik.
Mun tahlil musolli Abdullah sholati ala satu meneng kabeh. Iku meneh ada sing kritik sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni filun. Susah. Iya deh kau musolli Abdullah sholati ala satu makhluqatika. Nurul Huda saya Mas. Nurul Huda terus. Oh, kok sing mburi wis mau ora filun. Terus ngerameni tok. Mak kiai apal wis profesi ini apal. Karena ning desa modelnya permanen, bagian tahlil yo tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo wah dateng daerah kula ki ngalim bar kon mbet tahlil terus mau maca lelel wedok. Wah niki sempun niki pun tak takoki kene apa? Hafal. Dia ora hafal urutane iku ora hafal. Iku kan butuh apa ya? Butuh keahlian ya gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Kapok ngene. Aku lha tetep hafal tapi singkat ae. Ngono iku ono sing luwih ahli lho. Mesti mburi wis Sengguri kacau meneng, tahlil dening kiai iki sengguri sampe wah suwi iku. Mergo wis terkenal mbah iku nak tahlil. Suwi. Aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sengguri jawab, wah suwi. Aduh. Lah donga dening Gus Pak Doswono, wah cepet mesti nek Gus Pak. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae. Timbang donga nguri. Sing mburi mesti gremeng, ana wong gak terkenal dongane suwi dicing wis mburi. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben ben balance, ben seimbang. Cuma kalau suwun sing kritik ya kudu ngergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane liwat kalimat thayyib. Karena itu cara ya. Coba nak wis kenal ya aja waca bendak tahlil, ape turu ya diwaca ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Engko waca ngarepe bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu riwat, memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia Mbak Rani minasyaitonir rajim. Ya nak maca kok banter-banter. Ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah. Minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anas sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibna Adam ya anak Adam tafarruh tenanono sira li ibadah. Tafarruh fokus, farruh iku fokus. Tafarruh fokus sira. Tapi mosok iki kuwi maknane fokus napa? Iku maknane apa? Tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun. Amlak mongko ngebai ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge. Kowe atimu kebaki eling aku, mesti atimu ku sugih. Wa amlak lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki. Wis aku eling aku tenanan. Mesti hatimu tak gawe hati sing cukup lan rezekimu tak cukupi. Ya ibna Adam, la tabat aja ngedoh sira an sange ingsun. Kowe aja geman adoh kok aku. Kaya apa apike pangeran. Zat sing gak butuh kita tapi ngandani kita, kowe kok aja adoh kok aku. Wis sing parek aku. Mergo kae nak adoh kok aku, mesti kowe fikir. Nek aja sampe kowe yo fikir ati, fikir donya. Mergo adoh kok pangeran. Wong gak adoh kok pangeran di almla qalbaka wa amla ulan ngebayi ingsun yade ka ing tangan loro sira syukulan ing sibuk. Akhire wis ado pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe. Mergo ado saking pangeran. Ruang riwayat hadis sapa Tabrani Imam Tabrani wal Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.